Widodo siap, Wit? Wit. Oke. Wit, siap Wit. Iki gue mau karo Mas Niti skrep ndak apa-apa. Pasti suara lanang. Iki kok hapusen ayo ta. Antoro. Pak Wit. Yang Pantoro Rahatri. Asik. Mong eling manis sing ati. Setyaku bisa anduweni marang Sang Hyang Laksmi. Angli putih lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji sabaya mukti sabaya pati. Wong ayu tresna mungkin Arya Tombo susajro ning batenku. Bagus antap narasatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa lancat saka raka wis tresna ra bisa dipisahna. Siang Pantoro Rahatri mong eling manis sing ati. Setyaku bisa anduweni marang Sang Hyang Laksmi. Ngrodok Rasa kangen angli putih lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji sabaya mukti sabaya pati. wong ayu tresna mungkin Arya Tombo susajro ning batenku. Wong bagus antep narasatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan arungi banyu segara